Ngandel ora. Merga saka omonganmu kriwikan dadi grojogan, keguyon dadi tangisan. Ane Prabu Baladewa ki njur kepiye? Aku tak takon karo kowe kekuatane apa? Kowe iki nganggo iki ora? Nganggo. Tekan kene nganggo ndas. Tenan padake apa? Lah kowe, lho aku nek kowe wani aku ya wani. Nek aku wedi, aku ya wedi. Wong ora tau duwe pendirian to kowe. Aku wis kelangan pendirian kok. Wah, jan angel banget omong karo kowe. Ya ora usah omong. Ah kancane meng kowe kok ora omong karo kowe, omong karo sapa? Aku ya ngewoke kok. Sik, wetengku lara e, Tru. Lara kenapa? Mbah iki kok mak cenut ngono. Aduh, tekan kula ngati ya, Tru. Ah terus piye? Ngaso sik, ngono tak ngaso dijak omongan ya. Ya. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya, ha pirang dina? Mung sedhela. Oh iya. Tak olesane minyak solar kampak kok solar. Serada penak e wetengku, Truk. Mari. Ngentut matus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Ndara Antasena gelem nampa kok. Wah ya syukur. Piye didupak saiki apa? Aja wis. Gayamu warang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ora. Ya Kang. Kowe ngapa nangis? Aku arep kelangan kowe, Tru. Oh, genah utangku ra kesaur. Iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang di alem-alem kok bareng melayu kok aku ditinggal.